Sabda winedar dinten menika Minggu 26 Oktober 2020 kanthi jejer jujur ngakeni. Saking waosan Lukas 18 ayat 13b. Do Allah kawula tiyang dosa, mugi panjenengan welasi. Bengi iku Trisno anteng sinau. Saja isin cerita karo bapake yen nampa biji elek. Sakjane Pak Wiryo wis pirsa, merga diceritani Buminal. Bengi iku sadurunge turu, Buminal mlebu kamar ngandani Trisno. Tris, ngopo kok ora matur bapakmu yen oleh biji elek? Kowe wedi merga luput. Besok maturo bapak bab ulanganmu. Aja wedi, diakoni wae. Mundak dadi kulino ora jujur. Pungkase Buminal karo ngemuli Trisno. Gusti Yesus paring pasemon bab juru ngupu beo lan tiyang Farisi ingkang saweg ndedonga ing padaleman suci. Ing pasemon menika Gusti Yesus nyariosaken bilih tiyang Farisi kanthi jumeneng ngaturaken pandonga ingkang wosipun nedahaken bilih piyambakipun caos syukur awit sampun saged nglampahi gesang minangka tiyang mursid ingkang tansah netepi pranatan agami. Kasawangsulipun juru mupu beo jumeneng radi tebih. Tumungkul lan tebah-tebah jojo awit ngrumaosi minangka tiyang dosa lan betahaken kawelasan saking Gusti Allah. Gusti Yesus lajeng nedahaken bilih Gusti Allah nampi pandonganipun sang juru mupu beo ingkang purun ngasoraken diri ing ngarsaning Allah. Awit saking kawinetesan lan karingkihanipun, manungsa boten saged uwal saking kalepatan. Nadyan wangsul nindakaken kalepatan, nanging manungsa taksih kemawon ajrih ngakeni kalepatan awit rumaos boten kuawin nanggel wohing kalepatanipun. Kangge endo, manungsa lajeng lampah doro. Nanging sejatosipun, goroh menika boten ngrampungi perkawis. Supados boten konangan tiyang kedah kelajengaken anggenipun goroh ngantos saksayahipun. Ingkang kedah dipun tindakaken nalika nindakaken kalepatan, supados boten kedawa-dawa menika estunipun cekap namung jujur ngakeni lan ngadepi tanggung jawabipun. Gusti Yesus nedahaken bilih ngarsaning Allah ingkang Maha Pirsa, saben tiyang kedah ngasoraken diri kanthi jujur ngakeni punapa wontenipun langkung-langkung nalika ngrumaosi lepat. Patrap ingkang mekaten menika ingkang dados karenanipun Gusti Allah. Amin.